takziah ning sepupune maknya masih saudara meninggal tapi di Jakarta. Semoga kita sampai ke tujuan nanti jam berapa. Oke, diawali dengan wali sate kaki. Ini wis sampai Metok Watu jadi Ngawi nanti naik Ngawi. Jam papat ya? Iya. Iki niat takziah dalane kleru ge. Ora dipapa ke Planggrang. Sing kene wong akeh lah kok sing mobil sing mburi roh ora iki dalan. Yo weh. Kamera belakang. Dalan meter 3. Meter 3 ki meter 3 kok. Lah ya meter 3. Sing ngiri wae nang. Lho nih, ning ndi ki? Rodan. Pos Kampling. Pos Kampling jalan. Monggo. Oke guys, iki wis teko omahe ning omahe sing duwe Mas Balun tapi mayate urung teko guys, cek dalam perjalanan. Muga-muga yo cepet-cepet teko dadi mandiin yo. Iya maknya, amin. Mas Wali biarkan rumah dosane gede. Wong ki kabeh somben yo bakal meninggal tapi dengan cara masing-masing. Saiki akar bisa mbak permen nggo mulut-mutan. Mangap. Omahe Sumali apik ya oleh. Omah apik kok tinggal omahe anyar tentuk entek perang juta. Le dulur kene padha ngenteni kowe le ya kabar. Sik ya teko le ayo le urung magrib le ndak ya adus. Ambulane teko guys dari Jakarta. Yo lurus. Malah mobilnya boleh sing ngapi lho, Mbak. Motor, Mbak. Angkat cek. Gendon, ngarep gendon. Dudu balane kono. Wis langsung mandi. Delok micipnakno kowe. Ape mandek tasik. Maju aja.
Pun meleh pun. Bisa ngoni niku dereng. Ora jadi katene sik ora tak jero sendiri. Berangkat juga Mas Balung diberangkatkan laparan kaswi kaliren basane wong Cepu ketara men kaswi kaliren nih sopirnya malah mending ini iki kok leren mandek nih masjid mek apa aku ngono langsung libes pulang masang kok leren mundak mandek lah apa Iya Jengko, Mas Bet. Hai, Bet tinggal. pun mbak mangga oke bola kita terakhir ngeliin jompat nih kak asem dia kayak banyu kacek kan bukan Karangasem sih Dumusnya putih Bu. Ini seneng Pak. ini mas Awet nggih. gak enek tempe cocok mas Iki ora ngerti Bu. ya Allah Gusti Tahu bakso. Ada kerupuk Ji. Kerupuk enggak Bro anu. Kerupuk ado. Kok badune ado. Iya apa? apa Kasdeng kan? Kasdeng. Lu pantesan. Sandal iki ning kono men. Ya pas gotong mang lho. pas pupuk Tutul karek telung mangkok.
Jam berapa, Mbak? Kakak. Wah, tetap kok jam piro ya. Nek tunggu pangono sak ketok jam. Pemirsa disambung dek bengi tak siah ora kabar wis tengah wengi mulih ya guys. Iki make tak budal dodol, muga-muga dulurku ditampa karo sing kuasa ya Allah. Terima kasih sudah nonton aku ya, dulurku meninggal sepupu guys. Wis muga kusnul khotimah. Ya wis pemirsa ya tak cukupi semene kontene iki aku nek nglawan dek bengi rasa ngalami anu wis gak teler. Oke, terima kasih hari ini aku jualan. Sapa-sapa sing ape tuku monggo silakan. Oke, terima kasih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku selanjutnya. Wassalam.